dibayar lelangan wong. Iki lho, wedok super iki. Lek kelere abang udo. Aja kana putine ngono 1000 ya tak bayar, Jong. Orang muda dhewe. Lek kana putine ngono lho maksude. Lek awake abang dasi putih. Ya, ya apa? Maki 2000 tak bayar. Ini kendit iki, Jong. Hampir, Jong. Tapi kan itu sing ngira. Iki senduro ngene iki lho, senduro. Senduro. Wae mulai. Lan ji bulune ji. Oh, darangane mati. Iki ji bulune lek darah nek Tapi kan dua lagi gimana ya? Ya, udah. Dua ring. Iki mulai kabeh iki wong-wong iki jane iki. Mulai kabeh. Bawa anak. Alame iki wis panas. Ini lokasi di belakang iki sing mburi lokasine iki. Oh, bos. Iku kang benar. Serabang. Senduro. Sing gula Jawa iki gula Jawa iki. Babon. Gula Jawa. Wah. Petenge rek. Kaya glenting bener iki. Super Serabang gula Jawa. Larang lagi ini. Anake lanang. Payu apa kan? Payu piro? Payu piro? 14. Niki si anyar iki. Anyar iki. Ana yang wedok-wedok ta, Wi? Wedok men nek senenge wedok iki. Aduh. Ana loro. Le wedok. Tang. Angel lanang. Iya anjene. Penak regane ya yo. Anak wedok-wedok. Iki kaya medone iki lho. Le wedok. Senduri. Iki golongane pejantan super iki ngene iki. Jos. Yang putih-putih ini. Super. Nek Makmin. Nah. Kata 18. Oh, lulas. Kita jeragane Pak Wit. Anu. Enak wis.
Semolas. Ya. Super super.